Belan. Cukup kok sampean. Kok sampean. Aku tak takon karo kowe ya. Apa bener? Kembang sing tak tompo kanthi lantarané ban pilis kuwi kagunganmu. Mangerti yo ya. Aku awan nganti ora doyan mangan. Bengi ora iso turu. Ning atiku tuwuh rasa pitakon. Yen kembange wae endahe kaya ngono, bisa gawe atiku kesengsem. Ndah kaya ngopo sing duwe? Ning jebul. Ora gawe gelo ning atiku Pabelan. Wis kondang. Yen sing jenenge Pabelan kuwi piyayine bagus. Gedhe dhuwur, lembah manah. Lajeng menawi nandalem menika sampun pirsa. Tiyang ingkang kagungan sekar kala wau. Lajeng kajeng nandalem kados pundi? Ora tak selaki. Aku kesengsem karo kowe. Aku kepranan karo kowe. Kenapa sampun sak limrahipun? Nandalem menika putra sultan. Kula menika namung anak tumenggung. Rama kula menika abdinipun Rama Nandalem, Gusti Putri. Kakang Pabelan, ana tetembungan yen tresno kuwi tuwuh saka ati. Ora nyawang bondo, ora nyawang derajat pangkat. Mangerti ya Pabelan. Tresnoku karo kowe kuwi ora bisa digambarake nganggo apa wae. Yen umpama aku ra kelakon dedaupan karo kowe, luwih becik aku temekaning pati Pabelan. Awrat Gusti Putri. Menawi anggen kula badhe nampi katresnan Nandalem. Menawi to Nandalem menika anakipun tiyang dusun, menapa anakipun tumenggung ugi ingkang sababak satimbang kalian kula menika mboten dados perkawis. Bloko suto kemawon kula inggih nggadahi rasengsem dumateng Nandalem. Nanging kula menika ajrih menawi ing mangke kadenangan dening Rama Dalem, kula saged kapidana Gusti Putri. Kakang Pabelan, yen bab perkara kuwi, yen nganti katresnanku uga katresnanmu kuwi Rama Sultan ora paringi restu lan ora sarujuk yen aku dedaupan karo kowe, banjur duka karo kowe. Ora usah semelang. Aku sing tanggung jawab. Saestu Gusti Putri. Kuwi tenan Pabelan. Tenan. Ora goro. Mengko yen ana apa-apane sliramu sing nanggung. Aku sing tanggung jawab, Kakang Pabelan. Yo. Kakang Pabelan. Ning papan kene wis tak butekake. Wis tak kondhoke kabeh. Apa sing dadi rasane atiku? Wis tak blakakne karo kowe. Yen pancen kowe tresno tenan karo aku, tekno ana ing papan kene mabe. Kekaraning wong ngakrami tutup bondo tutup rupa hamung
hati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena tinumbas harta. Saiki kowe wis ngerti to Kakang Pabelan? Iya. Yen tresno ki ra nyawang bondo donya. Iya. Nanging ati loro dadi siji. Ati pawitane. Wos kapungkur hatiku kang kuwur mekar mangklung sumpingku mawar kang kuning kang tak petik ing pinggir delanggung dadi sarono tambane wuyung mangkene rasane kang lagi metek tandurane marem tansah gawe tentrem muga-muga terus ngrembaka sak teruse Ben. Iki. Iki. Waduh. Jeneng Sultan lepat nyunaguing samudra pangsam. Kakang Pramun. Inggih menika. Laring keng wani lumebet wonten ing Taman Awisan. Ing sak menika kacepeng sedaya para prajurit. Moro age jokno. Jadi, ini aduh. Wes, jalan aku bakal rau. Ora bakal mlayu. Ben rayu. Pabelan. Nggih. Adol bagus. Adol bagus, adol kuwanen. Iba bela. Sirawani lumepu ono Taman Kaputren ing Tegal Kaputren. Sirawani cecaketan kalawan putra ningsun Sekar Kedaton. Yentok tak dulu kowe wani langen asmoro marang putrane Sun. Sira ngoglengake marang kawanen, sira ngoglengake marang kasudebyan. Pabela. Kudune sira ngerti sapa to Sekar Kedaton. Putrane Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Yen to sira mung putraning tumenggung mayang. Sira kumawani dupeh. Bapakmu abdi utawa punggawa kang keparang caket marang ingsun. Punten dalem sewu Rama. Sekar Kedaton.
Pareng kula matur. Panjenengan ampun ngendika kados ngaten Rama. Banjur sedaya kedadosan menika kula. Kula ingkang miwiti. Kula ingkang anggadhahi rumaos tresna kalian Kakang Pabelan. Sira wong wadon kang lamer. Sira wong wadon kang gampang tetel kembenmu. Ning kudune sira mawas. Yen to sira duwe rasa tresna marang Kakung, kowe kudune matur marang Rama. Ora kanthi laku dedemitan, kanthi laku delian. Aku iki bapakmu. Yen to ning apa-apane kowe Ki Rama kang nanggung. Sira ngerti. Yen Rama kuwi dadi pengayoman ing Pajang. Sapa sing ora ngerti, sapa sing ora ing kono nyengkuyung marang Rama? Nuwun pangapunten, Rama. Kula tresna menika tulus lair batos. Kula tresna lair batos. Mboten mangertos derajat pangkatipun Kakang Pabelan, Rama. Tresnamu buta. Tresnamu buta. Sing kudune kowe kudu bisa mbobot katraju abot lan entenging derajat kalungguhane kepiye? Eh Pabelan. Kula. Sira wis wani bandhek jinah marang putraku Sekar Kedaton teges kowe wis wani marang Hadiwijaya. Nyun pangapunten. Nyun pangapunten Kanjeng Sultan. Aku jejering pengayoman. Yen kowe tresno marang putraku si Sekar Kedaton kudune ora kanthi laku sing kaya ngono. Nggih. Kula ngakeni. Gandeng kowe wis wani tumindak. Colo wentah ngorakake marang Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Pabelan, ingsun pengayoman ing Pajang. Sira luput. Sira bakal nampa pidana lawe. Pangapunten Kanjeng Sultan. Kakang Pramonjo, sabdo dalem Kanjeng. Sabdo kula kang sampun kaweca. Inggih. Katindakno. Prajurit Pak Pilen cekel. Ya, Prabu Raya. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Ngono Pak Kulo Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Saestu kula pitados Kanjeng panjenengan pinangka sembah negari ing Pajang. Kasunyatanipun pablen lepat wonten kersa dalem wani nggonjak ingkang putra Sekar Kedaton. Pramila gunung arah maning hayur Sekar Kedaton nyemplung wonten sak lebetipun sumur putri Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan milo saking menika menika ingkang putra putri menika setunggalipun Sekar Kedaton milo kepareng kula badhe tas pitulung. Sultan mangke gerakan sasar mangke ingkang putra-putri wani mlebet wonten ing sumur kumuli Kakang Pramonjo inggih sampun nyanyian purna
kulo udu adil. Kulo udu wijaksono. Kakak. Wang kene putra kulo pun sekar kedaton. Ampun ngantos kajangkar kawalaken saking sumur Gumuling. Lajeng kersa dalem. Sumur Gumuling Tegal Kaputren katablek. Lanur Pati. Leken sumur tu. Kono inggih. Kakang Pramojo sabdo dalem kancing. Sisaning umur kula dados pengayoman wontering pajak. Kula pitados kancing, kula pitados. Oh, wonten lampah ingkang kados ngaten kakang. Mila saking menika yen kepareng dalem munjuk mugi panjenengan kersa andaratur kula kula aturi menggalih kanthi saleh duka menika mboten badhe ngrampungi dhateng perkawis kanjeng nanging kakang Pramojo dados pengayoman menika kudu ngadekono tengah-tengah ngadil dados pengayoman ngaten kudu ngadek wonten tengah-tengah yang bebener saha kedah wicaksana ngadepi perkawis menapa kemah. Yen to wontenipun pabelan kula pidana alawe anak kula mati lampus diri nyemplung wonten ing sumur Gumuling Tegal Kaputren. Menika sampun dados lampahan saha pidana angger ugering negari pajak. Pramila kakang unjeraning perkawis pabelan kumawani kang kados ngaten tartamtu pikantuk ujug-ujug anipun si Tumenggung Mayang. Pramila kakang kula aturi nimbali Tumenggung Mayang kedah sowan wonten ing pidalman agung. Parnis